aku ki anggere mulih sekolungan. Wirung tahu lawange iki mengo dhewe mesti minep bae iki apa nang omah apa ora. Jam apa, Pak? Nah, rak ngono dadine iki aku marem, lawange buka. Wis. Lho kok ora krungu kancine muni. Nah, wis dingake ngono kok ya. Kowe iki tangi turu apa? Aku ki mau agek tas komburi ki njur teturon to kok kaya ngantuk banget jane ki. Nang mburi nang ndi? Nang mburi kok ngendi? Kaya nang mburi ki nang ngendi? Adate ki anggar yane ki rak ya nang dapur to. Dapur sapa? Dapur sampean. Kowe basa kaya ngono kuwi, wah, rumah sammu kowe ngajeni karo aku ya. Iya ta? Ane ngolo kaya ngono kuwi. Wong wedok sing lancang kaya ngono kuwi. Lancang pengucap ngono kae. Aku yo ndapur-ndapure karo wong lanang lho rak ya. Piye to aku ki kandhanono kowe ki bali saka sangkan paran kok malah nesu ki aku ki salahku apa to ki? Anjur kowe tak tekani nang mburi ki nang ngendi? Nang dapur. Lah ya bener ta lek wangsulan ki. Bareng aku takon dapure sapa, kowe malah basa dapur sampean lho. Oh, dadi aku ki mau kleru to. Ah, kleru kan ranyak to kuwi. Arep masakku ki ya ora antranyak, wong aku ki wangsulan sak benere kok. Ah, dapur kuwi? Dapur ki apa to rumangsamu? Dapur ora iki ta. Ah, kowe kuwi wong sing ora ngerti. Ana dapur ki ora? Dapur. Dapur kuwi bahasa Indonesia. Oh, kuwi nek bahasa daerah pawon. Gandeng oh. Iki omah ki rak sing duwe kowe to? Ha iya. Rak omahmu. Ha iya iki omah omahku. Ana dapur teke sapa? Ya dapurku. Oh, dadi dapur ki bahasa Indonesia ta? Lah iya. Dadi iki nek omah ki omahku. Kae dapur ki ya dapurku ya. Ha iya bener to. Ya bener arane iki ngene. Rene ngomah iki sik duwe rak wong loro. Ha iya. Aku karo kowe rak gono gini. Dadi iki omah iki ya omahku. Ya omahmu. Iya ta? Dadi dapur kae, dapurku. Ya dapurmu rak ngene ta. Mbok ya wis ora usah ngomongke kuwi. Saiki ora ngrembug dapur wae. Ketoke iki kaya piye ta ya? Kaya tanya ngono ya. Ya ora ngangen. Nek jane ora iki ini jane bahasa Indonesia iki. Jane ya tenane ora nanya. Nah, ini wong bahasa Indonesia iki jane ya perlu kok, iya ta? Lah ya perlu, wong kuwi kudu ngerti kok mung kowe ngaku karo kowe kuwi. Dasare wong aku karo wong kowe iki lak lungguh wong Indonesia. Ngene, iya ta? Heeh. Jaman biyen sekolah aku bareng sekolah karo kowe iki rikala jaman sekolah. Kuwi barengan nang pamulangan lak kelas aku karo kowe iki lak oyak-oyakan. Ya iya. Tegese kowe kelas 1, aku ya kelas 1. Kowe kelas 2, aku ya kelas 2. Kowe kelas 3, aku kelas 2. Lah kok ora melu nang kelas 3 piye? Ha dilek ya ta karo gurune. Kok gurune ngelekke? Kowe ora mung kasik wae, tak sinunen ngene ta. Ah ya ora kok. Kowe iki jane le ora munggah nang kelas 3 ki rak saking bodhomu to. Ya ngarani sapa kowe? Ayo aku. Ah kowe mengko kleru penemu kaya ngono kleru kowe nek ngerti lan kelingan. Sak sekolahan semono kae sing pinter dhewe sapa? Gurune. Ah kuwi kleru. Sing pinter dhewe iki aku. Ah ora wae wong gurune kok kalah karo kowe iki. Lah gurune lak sok takon karo aku ta. Lah takon piye? Lah padane ngenani hitung-hitung utawa nulis. Hitung-hitung kae. Gurune takon 5 ping 5 pira? Lah ora ana sing Semar mek aku dhewe ta. 5 ping 5 slawi. Aku iki pinter ndi aku karo gurune? Lho, ayo kuwi bener le mumangsuli. Ane gurune ya bener ta le takon ki? Ah iki saking bodhone gurune kok tak takon. Ah ya ora kok. Mbok dinengke wae ngopo? Dinengke wae ayo nek kowe ngerti, nek ora ngerti? Njur tekone meneh le takon dosa. Slawi-slawi pira? Ati jone ketanggar aku wong pinter lek masuk yo penak wae. Slawi ping slawi 600 slawi. Kono takon meneh. 600 slawi ping 600 slawi pira? Ya aku ngitung rada bingung. Patang tenggo itu kan dhewe iki ya ngene ta. Ada. Wong kok
etungan kok njur tenggokan ki yo ora ono. Ayo takon yo nekat bae kok. Nekat bae mulo kowe ki ditakoni terus ki nek mulo pancen kowe nyetiteke piwulanging guru. Ki mesti bisa mangsuli apa pitakone guru. Lah tak takone yo dipinte wae ora yo takon sesuk kopiar. Yo etung tenggokan ta. 600 lawe patang tenggok itu dhewe. Nek kono tekone tak wangsul kok patang tenggok ping patang tenggok ketemu pira? 16 tenggok aku ngono ta. Apa ngguruk-guruk ya sak karepe ya ta. Kok ngaksara kok padake ngusungi lemah wae. Ane ngenani wulangan-wulangan ki biyen pancen karo saiki apa ya beda apa ya? Ha iya padha wae ta. Ora, wong tulisan saiki ya di kuwi di Solan Sarine kuwi. Solan Sarine apa ya padha wae kowe iki jane isih kelingan ora ta? Anak nulis saiki padha nulis ta padane bojo. Kuwi tulisane dadi boyo piye? Nah, oh iya. Bojo jajar dadi boyo, layar liyer. Kowe kok mulai saiki ya. Saiki kudu ngerti pengalaman saiki. Kowe iki bahasa Indonesia ya rung karo bener kowe kok umuk lho. Ane aku ki mulo pancen ora dhuwur kok liku sekolah mbiyen. Tah sejek karo aku. Ngono. Aku bahasa Indonesia apa wae, bahasa ngene bahasa iki apa? Bahasa ya bisa. Lho, bahasa Prancis, Prancis bisa. Bahasa Inggris, Inggris bisa. Bahasa Jepang, Ajinomoto, yup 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 ku ya. Bahasa Jepang. Nanti kaya yo yo kae. Bahasa Jepang kan Inggris muni yup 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 ki Jepang kok muni. Ora kowe aksara kae ya isih kelingan. Yen ana sekolah ora kelingan. Kae lho aksara sikil siji kae. I. I. Ya butuh banget kowe. Nek sikil loro? N. Nek sikil telu? M. Nek sikil papat? Jaran. Wong lemu mangsuli yo ngawur wae. Lemu takon yo ora umum ana aksara kok sikil biaya ki penendangi kancane kok. Karo apa ya wis mesti ta nek jaran sikile papat. Jaran ya sikile piro? Ana kok jaran sikile loro. Ora ana kuwi jaran apa? Jaran kepang kae. Jaran kepang. Lho jaran kepang kae sikile loro wis sikile wonge kok. Wonge minggat terus glimpung tanpa sikil kok ya tanpa. Oh iya ya. Mun takon ku mbok ora jaran sing liyane ngono lho. Ora. Nek basa-basa kuwi ya kelingan. Kelingan. Kae bahasa Indonesia. Nek ngarani sirah apa? Kepala. Nek ngarani mripat? Mata. Nek irung? Hidung. Cangkem? Mulut. Nek janggut? Kata mulut. Kok mangsuli karo guyu ta? Adene wong entah anggetah mulut iki kelingan mesti bado mulut ya. Wong kowe-kowe kleru ngono kok. Kok kleru apa entah mulut kleru bado mulut itu apa? Lah kuwi ra anak sasi. Jadi nek cangkem ki mulut. Lah iya. Nek janggut apa? Dagu. Dagu? Aku mas armuni ngono lho. Nek aku ndak ndaren disiki kowe ya ta. Ngono kuwi anggota badan iki kabeh ya apal pasah ya. Ah iya apal. Aku tak takon genti. Nek ngarane sirah apa? Kepala. Ah iya ming tiru-tiru aku mau. Aku lek nggon dhewe ya ngene. Awang pancen jenenge kuwi kok njur kok nyalini apa? Anak, upamane sirahku harus sirahmu ya kepala. Ayo kepala. Ah, mongkong dia mau neng gelungannya dia kurangi. Ayo kui neng podo bae. Kui jenenge ya kepala. Neng kepala bergelung, karo kepala berplontas neng ya. Orang kui jenenge ya kepala ngono bae kok. Tapi nak sirah kepala. Anak irung. Hidung. Aku ndak ku mau. Kowe golek irung dhewe iki apa ngono lho? Akan golek irung apa wong jenenge ya hidung kuwi kok. Pancen ya senajan sak irung-irunge watan irung mesti hidung. Heeh. Pemene irung ku ki ireng ya. Heeh. Kuwi hidung. Ha iya. Anek padane jaran kene ya irunge ta. Ning irung jaran ki apa ya? Itu ya hidung apa ya ngene. Ha iya padha wae to. Oh iya, kuwi ya pinter kowe tak pikir. Anjur nek ngarani unyeng-unyeng. Wong kowe iki akeh sing ditakokke kok ya unyeng-unyeng lho. Ya wong tukar kawruh kowe kok mesti. Arepa tukar kawruh kae njur nek wong ora umum sing ditakokke rak ya angel to le mangsuli. Dadi unyeng-unyeng ki ora umum ta? Ya ora umum. Ora umum kok do tuku do yasa ki nggo apa ora?
Gak mesti ngomong. Ora yasa wong wis gawang. Ah, kowe ora ngerti iki mesti saking bodhomu ngono. Kuwi apa ta jane? Kuwi nek basa daerah ki unyeng-unyeng. Lah iya. Nek sirah ki kepala. Heeh. Nek irung hidung ngono. Nek unyeng-unyeng. Lah ya kuwi. Kok ya kuwi aku ki wangsulana nek unyeng-unyeng. Nah, kuwi basa daerah. Lah ya aku ki takon basa Indonesiane ki apa? Nah nek basa Indonesia kuwi unyeng-unyeng ki manggon nek nggon sirah. Sirah kuwi kepala. Yo ora sah tok bulan baleni aku ki wis ngerti nek sirah ki kepala. Aku takon basa Indonesiane nek unyeng-unyeng. Nah unyeng-unyeng kuwi rupane gur cilik kae. Mungko rambuté jebrik-jebrik kae. Kuwi nanggon sirah ki ora nyewa, pancen kuwi wis rombongan kono. Ora lemu mangsul iki kok tok kalang-kalang ki jane iso ora to kowe iki. Nah, mula kowe iki ngerti ora to? Ya, ngerti bae unyeng-unyeng ki ngerti. Lho, basa Indonesiane ki jane ngerti ora? Ambok mutar ra ngerti aku kuwi. Awang ora ngerti kok ketoke kaya wong pinter kae. Aku wong ora ngerti ning arep takon kisen ngono jane. Kuwi jenenge usar. Usar? Heeh. Oh, bener. Mbah dukun kae. Heeh. Kira wis tau to takon ta? Bu, bayine sampun lahir menawa dereng, sampun Mbah, ngene ta? Nah, saiki dusar-usari, ngene apa kuwi diunyeng-unyengi? Ayo ora, kok ya wong kuwi wis gawane jabang bayi. Saben wong kuwi mesti duwe ngono. Saiki ngene. Reneng kabeh kuwi ora ngerti guna-gunane anggota badan kuwi. Heeh. Pamane mripat nyok nggo ndeleng. Irung nggo ngambu, ya ta? Heeh. Ayo nek unyeng-unyeng ki gunane nggo apa? Gunane nggo pacakan. Mah ora umum kuwi. Mung macan yo ora ketok unyeng-unyeng yo gelo banget ngono. Lah witekno nek nggone wis nang kono kuwi. Lah kuwi ana kepentingan yo kan. Mula kuwi diwene unyeng-unyeng kuwi ya kanggo golong barang sing penting. Sebab ngene, ngendi nggon lan ngendi pulo, ngendi negara kuwi mesti ana lapangan. Lah sirah ki mau pinangka pulone. Lah unyeng-unyeng ki pinangka lapangane. Gunane nggo balapan tumo ngono. Sing tak omongke kok mesti sing aeng-aeng. Awang unyeng-unyeng kok nggo balapan tumo karo meneh kok lek kober-kobere gaweke lapangan tumo. Ambok yo gawe nggo lapangan wong ki rak yo kena to. Ana tumo kira-kira lapangan yo temane liwat ning bathok. Ana setengah jam gini tes dening sing duwe kok ya ana. Ayo men wong kuwi wis jamak lumrahe kok sing jeneng tumo ki wong nyatane ki nek ketoke ora sepira to. Nek nyokot ki nang sirah ki ketoke kaya gatel gemrayah. Ah kuwi wajib nek kecekel kuwi njur digites. Kuwi nek tumo. Kaya ngono kuwi. Ah iya ta? Oh dadi kuwi nggo ge lapangan nggon kaya ngono ki ora guna to. Ah ya ora guna karo ya mo kayak kono. Aku iki wong sugih kaya ngene kok seneng kura jamak-jamak iki rancan-rancan nyambut gawe. Aku iki ya aja kaya ngono kuwi. Aku ki wong wedok nyambut gawe ning pasar ya. Yeah. Nek kudune kowe iki ngayayai, kudu ngerti gaweanku. Wong ki lak ya nganggo kesel, nganggo meriang. Nek mula pancen aku ki agi pinuju wegah ning pasar, dadi sampean ki pinangka kanggo sulihku. Tak ya padha wae to. Aku rak karepmu. Ana sugih turunan kuwi angel kok ora iso ilang. Ngono. Kok ora iso ilang? Lah turunan saka simbah, simbah mudeng bapak, bapak nang aku lho. Kuwi kesugihan sing terus. Oh, turunan saka simbah to nggih. Iya. Mula kok rantek-entek ya. Aku simbah ki mbiyen dalang kondang pemetune okeh kok piye. Mayang pinter suruh wasis kerpayu jur bapakku ya dalang kondang gamelane apik-apik pirang-pirang pangkon gamelane ya sok dipangku heeh wong sok rewel kok rewel piye tegese pirang-pirang pangkon kuwi slendro pelok ngono kuwi lah iya wayange pirang-pirang kotak kotak apa kotak sabun
Kula mu takonke surat cocok karo kekarepan kok cetha ngandake wayang nek ya kotak wayang kok takon kotak apa lho. Wong lanang ki sing kulino sabar. Sing kulino duwe ati segoro. Ati segoro, dadane prau. Aja kok njur sithik-sithik nesu. Gulune pelabuhan ngono kok. Angger kowe apa-apa nesu glis mati kowe. Mati ya kowe tajak. Nganti kaya nek wis mati iki njur ngerti aja-aja. Ngerti wae aku luwih weruh timbang kowe. Monggo aku iki aku dhewe iki ya dalang kondang. Ning ora tau payu. Lah ngapa ta? Antukan. Kaya kuwi jenenge rapik kaya ngono. Aning ngenani nggon wayang aku iki apa-apa apal wong kena anak dalang kok. Ora pakne. Aku ki sok ndelok wayang ki ning ora ngerti critane iki. Ha aja ndelok. Kok aja ndelok, aku ki seneng ndelok wayang. Aku ki arep takon kowe kae lho pakne sing jenenge Abimanyu kae. Abimanyu ki jenenge loro. Oh, nek isih cilik enom kae. Heeh. Kae jenengane Abimanyu. Nek wis setengah tuwa jenengane iki Angka Wijaya. Lah nek wis tuwa? Angka 12. Nganggo Angka 12 barang ta kowe lemu takon ya mlecet ning ora cocok kok. Kong jenenge ming loro kok nek wis tuwa. Tuwa ki ndek jeneng Yoman ra Yoman. Oh, ming Abimanyu karo Angka Wijaya. Oh, anjur kuwi anake sapa? Anake Janaka. Oh, anak Janaka. Lah iya. Anake Janaka? Janaka kuwi anake Pandhu Dewanata. Apal wae lah wong anak dalang kok takoni. Kowe kok elingan ya? Anak dalang kok. Anak Pandhu? Pandhu kuwi anake Begawan Abiyasa. Anak Abiyasa. Abiyasa kuwi anake Palasara. Kene iki wasis kowe. Anak dalang kok. Anak Palasara? Anake Palawija. Iya apa kaya ngono ki aku ora entuk nesu. Anggo takon ya ngoyak wae. Ha ya ngoyak wae. Palasara kuwi. Palasara ki anake Sekutrem. Oh, kuwi ya Begawan. Begawan. Anak Sekutrem? Sekutrem anake Sakri. Anak Sakri. Sakri anak ibu di Ponco, kuwi saiki. Remanggon nang Jeminan. Apike apa aku karo kowe dhewe-dhewe wae apa? Lah ngapa ta? Wong nek ditakoni kok mesti gregetke lho. Kowe iki ditakon wayang meneh ta? Banjur apa ora takon wayang? Anak Sakri kuwi anake Prabu Kijing Wahono. Oh, anak Kijing. Kijing Wahono kan anak Kijing. Ha iya Kijing Wahono. Nek Kijing Wahono? Kijing Wahono kuwi anake Prabu Cungkup Wahono. Kowe kok apal ya, Pak Ni? Anak dalang kok. Anek Cungkup Wahono kuwi? Cungkup Wahono kuwi anake Prabu Jaratan Wahono. Anek Jaratan Wahono? Jaratan Wahono kuwi anake wong edan. Dipentungi wong patang pasar. Nek kuwi ya anu kecampuran nesu. Kuwi ya sing takon yen jengkel to ya. Ah wong kok ya ae wong ditakoni nesu, engko nek aku ora takon kowe akon kon takon. Ning kowe ora ndelok ulatku wong ditakoni ngantek merbes mili kok ditok plecet wae. Apa ya ana to nek dalang kok wayang kanjo tanake Prabu Cungkup Wahono kuwi nek ora wayang arep mudhar ora ana. Lho anek ana tenan tak ya kena bae to wong aku ki ora ngerti tenan. Ora ngerti, ora takon yo ngerti. Nek delok, nek ngerti sejarah iki rak seneng. Iya. Pancen kaya ngono ki wayang mau dapukan wayang. Kuwi kudu ya sing bisa. Iya. Badane nglakoke apa Brusawa. Ki Brusawa. Anek kowe Janaka iso. Dadi Janaka iso kok kowe? Janaka. Janaka ki rak sing alus kae to. Padane karo sapa? Punakawan. Ah, karo Petro pamane muni piye? Upamane ya, aku sing dadi Janaka. Iya. Anu gareng wae. Iya, gareng. Pamane aku matane kira kok sing sing ora ciri ngono, sing ora ciri. Oh iya, Petro. Adane aku ngundang Petro ya. Iya. Nora mengkoto Petro. Kuwi ya sate.
Apik ora? Ha, sak mono kuwi yo kan. Ha iya. Kaiki njur Janaka mlaku-mlaku nang weruh omah Kobong ning ngloke piye. Oh, mlaku-mlaku ning weruh omah Kobong. Omah Kobong. Oh, ha iya le ngeloke ngono. Petruk kae kok ana omah Kobong. Ana omah sak entek. Lah piye kok ya kowe iki wong sing jenenge Janaka iki kudu alus kok. Ha iya njur Petro kae ana omah Kobong metu kene wae ndak kedilat. Ora cocok. Banjur piye nak kowe? Nah, saiki ngene. Aku karo kowe iki uripe ra seneng ta. Ning saiki ngene, wektu iki jam iki ya ra. Aku sajan wis tuwa, ning saiki kok kaya malik pikiranku ngono lho. Malik sing kepiye? Padane kowe sok lungan pamit karo aku ta. Pak e aku tak nang pasar. Ha iya. Kuwi mongko dagangan tak bakul kowe-kowe. Lah iya. Kuwi njur nek ning pasaran cedhak-cedhane padane mangkat jam 7 esuk. Jam 4 sore mulih ya aku sok ora apa-apa. Iya ta? Heeh. Nek njur kuwi padane kowe mangkat jam 9 awan. Njur le mulih we sok mben meneh. Kayake aku kaya nyok kronto-ronto ta, apa aku ki ndek bojo apa ora? Lah ngene ta kuwi. Lho ayo ora kena kaya ngono kuwi kowe ya. Kudu nganggo mikirke kerepotaning bakul. Padane kaya aku pamit kowe lunga nang pasar Surabaya upamane ya. Kulak dagangan nang Surabaya. Kuwi rak ya mesti wae patut to nek nganggo nginep apa masane. Saiki mbok golek kendaraan sing nganggo nginep ra iso ta? Lah ya iso, ane rak ya ora mesti to wong lelungan adoh ki. Wong ki alangane ya sok ana padane. Ah bisa numpak motor ning agi gembos. Yo nek wengi banget ki nak wong wedok kaya aku ki rak ya apik sesuk wae kena ngono ta lek ku mikir kuwi. Aku ora mikirke sik nang omah. Padane kowe nang Jakarta. Kendaraan sing tulak saiki rak ana ta padane kowe nggo sarung papat saka Yojo. Ha iya. Ning Jakarta yo nunggang motor mabur ki rak ya ora apa-apa ta. Ah kuwi rarang kok yo nunggang motor mabur. Sarung papat ya cukup. Mongko aku mana jane ngene lho ngopek kowe ki rumangsa kesasar ya kuwi. Apa? Ayo manuk iki arep ngopek iki dudu kowe sing arep tak pek iki biyen-biyene iki. Lah sapa? Aku arep ngopek bokmu ning malah kena kowe. Wong kok le ra memper nek. Iki malah dibungkus setengah mati pokoke. Iki tanggane iki rak yo ngisini-sini to. Isin meng aku rok kowe tok isin iki piye? Ah nek pancen kowe iki seneng ngepek mbokku ambok kono diteruske. Teruske wis mati kok neruske ya nek kowe iki. Wis mati yo ngepek kijing to. Ngepek kijing gunemmu iki saya nyonyo lho karo aku kuwi. Rumahsaku kuwi kok le ana-ana wae. Kowe iki jane pirang-pirang dino ki tak enteni lemu duwe ulat sumeh duwe ulat padang ning kok kaya ora tau lho kaya ming arep golek jalaran wae kowe iki awas jengkel kok jengkel anjur aku ki ngapa ta kok tak jengkeli wong nyambut gawe nyukupke kebutuhane ning omah ora usah kok dadi kowe jengkel karo aku ki nek ra wong arep golek-golek wae rak ya ora to kowe ngene lho ya engko nek aku ki nganti nesu njur kowe tak tempiling kepiye. Lah nek mula pancen aku ki salah tok nesoni ya kena. Ning nek aku bener aku mah tok nesoni. Ora usah wis kudu ora kena. Kowe saiki ora usah lunga, aku sing lunga. Aku mah nek ora lunga wong aku lunga nyambut gawe. Ora usah tak tempiling tenan kowe engko. Aku apa? Aku tak tempiling. Lah tenan. Anjur rumah sama aku ra wani apa? Oh saiki anu sesuk pegatan ngono wae. Iya pegatan ya kena. Mangsane iki ya mbok kelingan. Kelingan ngopo? Biyen dek urung dadi bojoku anggere jam 7 esuk ning. Loro mangsaku ki kaya minggu karepe dhewe. Karepe dhewe apa? Ya ora apa? Yu. Aku daran wedi karo kowe apa? Sareh yu. Gong, eling salah siji. Eling. Sapa ta kuwi pakne? Semaput apa ora kowe? Aku ya kelingan. Lah eling, Gong. Ane wong padu kok piye? Lho, apa padu ya kena ning iki mapan nanti. Ah nang kampung. Tonggo-tonggo ki wis mikirke nyang kowe kabeh lho. Kowe nang kampung syaratmu kurang. Rondo ora tau. Usul kowe tau tak topo, rondo kok awan apa patut. Adene bengi wedi kok. Aja kaya ngono kuwi. Wong urip padu kok saben biar. Tepane. Sedina dedek. Kuwi rumahsaku ki wong soro amuk apa ya? Wong soro amuk wong nekat. Lho karo meneh wong aku karo kowe ki rak bojone to. Sepisan kuwi. Padu-padune dhewe kok njur delekke ki rumahsane piye ta kuwi? Kuwi nek wong ngerti lek padu ki nggo sapa to? Padune omahe dhewe. Lah.
Ora wonge. Jur ngregoni apa ngrepot-repoti apa karo dhewe. Ya seneng kok lunga ngono ta ya. Eh tak kandhani to. Napa? Engko nek kuwi wonge wis lunga, engko padu meneh ya. Ya sing rame ya. Nek engko nggawa penthong lho ya. Heeh, engko ndak lali. Napa? Iki pancen padumu kuwi padu latihan napa? Padu tenan. Lah padu tenan. Lah wong padu mempeng ora jamak kok dadi malah rujuk. Rujuk latihan wong dipisah ora malah gagal padu. Neng ngoten yo, sampean niku teng kampung riki niku ya nganggo mikir to nggo teparo. Lho kula nggih mikir kok, Kang. Kula nggih mikir, ten napa to? Keprok wae. Tegese padu ki yo nganggo panci. Apa jam 12? Apa jam 2? Amasane wong do ngaso kene rame dhewe. Ah sampean niku wong sing kleru. Sampean niku butuh ngaso nggih mangaso kula niku ajeng padu dhewe. Wong butuh padu karo bojone pentrung-pentrungan ya men ora ya men kok dadi. Wis jantel wae karo sangu. Ngileke ya ya pane ya. Kene iki jan omahe wong edan terangane. Lah wong padu mempengi ra jamae ditekani wong dileke sing teko wi kuwatir malah rujuk. Ya kowe ngono nek wis lunga padu sing tenan ya Pak ya. Apa kuwi? Kowe ngono nek piye wong edan? Kenampilan kowe, tampilan kenan kowe. Oh, ya. Malah kaya ngono penemumu. Ya, wis ditenono kowe. Wis terusno lemu padu. Awas kowe, ora awet kowe nang kampung kene. Saploe kowe urip nang kene, okeh barang ilang. Aku ngapa? Iya, rondo. Mesti ngentekke wowoan. Apa kowe mula hukume alam untukmu karis paro? Ayo men ta. Ana kuwi wong kok buta cakil. Apa mau kae-kae wong kuna. Kaya drap-drape sing wedok kok ya senenge ra jamak. Pun gak lunga mriko ta samane iku wong. Lunga ya lunga, manterke. Lha kok ngeterke iki rumangsane? Kuwi pane kon ngeterke kuwi. Ojo atus. Gebuken wae gebuken gak ben. Gelem-geleme dibujuk kok ngono. Ah nggih kajenge ta? Melu aku sopir lho. Kuwi. Sopir apa kuwi? Dan saiki ngene. Wis lunga ya, wis ben lunga ben nengke we. Saiki? Heeh. Awake dhewe ngaso. Oh, anu saiki anu wae Pak ne. Aku mau rak nyambel goreng wak dindingan to. Madang sik. Engko sik iki dindingan apa? Oh, dheku tiba nang kene. Oh, malah ciloko awakku. Pira kuwi? Dite pira? Sanane we. Nekat bae iki wong dite tiba kok sanane iki jane duwe ora ta kuwi? Mau kaya duwe ya. Wis tak ora duwe we. Karo kok njur bali meneh ta kuwi? Saiki awake dhewe madang karo sambel goreng wak glindingan. Iya. Mara anu ta sida mragat pitik loro mau. Do dipangan yo. Heeh. Yo, engko nek wis ngaso, engko nek wis bar madang ngaso engko njuk padu meneh. Padu sing inep lawang. Oh, ya ora kok. Nek nang wong mara? Ya sakarepe kok nang omahe dhewe kok. Ya, ya, ngaso saiki. Heeh. Neng arepan kaya ngene ya bocah ora ketok ki ndut neng endi ta ya. Kumangsaku kok nggo suka mung dandan wae iki kok bocah iki ya nyatane bocah enom magi seneng-senenge brai nyandang esuk sore mung nyondang mocak mecek wae. Sri anakku. Nak.
ngarahke piye ta ya? Bapakne semetengkreng nang kene kok tanpa ngerti karo bapakne iki piye ta ya bocah iki? Nok. Kula, Pak. Kowe iki diundang bapakne kok meneng wae ra semaur iki kok piye ta? Kula niku nggih mpun semaur kok, Pak. Dene wong bapak sing ora mireng ngono kok. Oh. Kowe ketoke alus ning nyangklak kowe iki ngono ki tak andani. Lah kok kula nyangklak? Lah kuwi omonganmu ki kepiye? Tak undang. Kula nggih pun semaur ning bapak mboten mireng. Lho, aku ra jenenge nyandak kuping to njuran kaya ngono kuwi. Kok nyandak kuping pripun to? Wis umume nek wong mboten mireng ki piye coba ra ngono to. Lho ning bapak ni bali kula wau. Ha iya. Nggih to. Kula ra nggih pun semaur ning bapak mireng mboten. Ora. Lah nek mboten mireng niku jenenge pripun? Budhek ngono. Dadi kowe budheke aku to malah. Kok mbudheke mboten kok teges kula mbudheke bapak niku mboten. Ha iya. Ning ra nggih ngoten niku to nyatane bapak ya ora mireng. Kula niku wiwit cilik indil-indil, Pak. Ha iya. Nganti sak niki. Ondol-ondol. Ondol-ondol karo indil-indil. Nganti pun gedene semanten niki durung tau kok nyangklak wani karo wong tuwa. Sepisan mon dereng tau kula kok ngunekke budhek karo bapak. Sebab nek dirungokke tanggane niku ora karo bapakne kok dadi ngunekke budhek. Nah, mongko nek karo wong tuwa ki ngunekke budhek ora ora apik. Iya. Ora dereng tau ta kula ngunekke budhek karo bapak. Ora ning ping 4 tak etungi kowe malah ngono iki. Ketoke ngenake ning gejek kowe malah tak andani. Kula dereng tau lho ngunekke bapak niku budhek. Lah iki jane malah emat kowe ngomong kuwi, ngono. Niki sing tak dirungokke wong ya ta. Ora usah muni ngono. Lah pripun apike? Kula pun semaur, Pak. Lho ngono. Dadi aku iki wis tak pikire dhewe perkara kuping kuwi ngono. Perkara krungu ora iki ra aku wis krasa. Anakku kok muni ngono iki terangane aku iki budhek. Ning lak semune budhek rak meng aku dhewe. Ra ngono. Oh, dadi kula wae kleru to. Lah kleru. Dundang iki nggih. Mara terus ten dawuh napa, Pak? Lho nek aku rak wis ngerti dhewe to. Ngono ora usah muni kula nggih pun semaur ning bapak mboten mireng. Mboten mireng ki rak basa to kuwi. Nek ora basa aku ya semaur Pak niku budhek. Lha apa do wae muni ngono ki mau. Lho, ngono. Nggih sok malih mboten. Sing niku peling wong niku ya sok nganggo kleru to, Pak. Lho, kowe iki bocah wedok sing ketok ning kampung kene, ya to. Kowe iki dikena dienggo patuladan sing apik, laku sing becik. Lho, ngono. Lho, laku kula ora nggih apik to, Pak? Iya, ora cekeh ki ora, ora kok laku kaya ngono ki ora, ngono. Lha kersane bapak pripun? Temindak, ngerti ra temindak? Budi pekertine. Nah, sing ngajeni karo wong tuwa. Ben wong tuwa sapa wae, nek kalah tuwa kowe ya kudu ngajeni. Ngono. Lah kula niku kurang ngajeni pripun kali bapak. Gitu. Kula laden ya tak ati-ati. Kula niku ngrumangsani nek anake bapak niku mung siji kula. Bener. Kowe iki mbiyen tunggale iki akeh jan-jane ngono. Lah kok mung siji kula? Mula kuwi jane tunggale kabeh kowe kuwi rak 8. Mbiyen kuwi mung netes siji kowe iki tok ngono tak andani. Kok netes pripun to? Oh, aku iki aja tak ngremke mentok gurung ora dadi lho kowe. Wong kowe iki nek malah mangkelke kok jan-jane. Kowe iki mung anak ketrimo untangan sing gar siji kowe kuwi ngono. Mula sing ati-ati bapak iki ngandani nek bocah wedok lakune ora bener, kuwi bapak katut Allah, ora ming bapak. Anak sapa anake Gatotkaca? Lho, kuwi njur kampung cang endi? Lho, kampunge ya Gatot, Gatot Allah. Ngono. Mula kula niku ya ngrumangsani. Heeh. Nah, Tindak tanduk kula, srawung kula. Niku ya kula ati-ati. Kula natoni kanca ya ora tau. Aja. Kula ngawoni. Wah, aja ngawoni. Tenan kuwi tak jaluk. Aja cok ngawoni. Anggur geneni kowe njur malah kobong menan. Iku lho gawe lek kanca-kanca. Ngoten iku ya ora tau. Kuwi sing tak jaluk iki temintak iki kaya ngono kuwi. Ngono. Coba eling ana. Mbokmu iki tak tak pikir. Letresno karo aku, kepiye to? Angel golek bojo kaya mbokmu kuwi. Rupane ora sepira rupane mbokmu kuwi. Lah kok angel niku angel ngene apa? Kulite iki nek potongane wis ora karo-karuan kae. Ning sing tak tresnani temindake lho sing donekke wong ayu ki temindake lho ngono dadi ora ayu rupane ning ayu mbokmu kuwi kepiye to potongane ora karo karone aku tresno kulite iki piye to mbokmu kuwi kulite kuning nemu giring ora nemu apa-apa mbokmu kuwi ngono kok nemu giring
kulit iki kuning sajak rada biru mbokmu kuwi biyen ngono. Dadi kuwi biyen bakul duwet sak ewem biyen. Kuwi kaya ngono kuwi ngono. Ning tresnane karo wong lanang, bekti karo wong lanang. Lah kuwi kena dienggo conto ngono. Wong wedok kok apa-apa manut. Kepiye to nek aku arep madang cepaki sego. Mbokmu kuwi jarang tau cepaki suket. Heeh, ngaku ki jaran kok ngono kuwi. Kowe gak ketak kowe malan. Lha lha apa umum to nek arep madang? Kowe kandhani lakune mbokmu kaya ngono. Oh, lek bekti karo wong lanang. Ya umum to diladeni sego. Lho, nek arep madang kuwi arep ngombe cepaki wedang. Kepiye? Arep udut? Goleke tegesan. Lho, piye ngono? Angel lho kalau golek bojo. Lah ngono kuwi lho. Lah sing mesti rak ya dilintengke. Nah, kuwi maune iki ya nglintengkene teges aku dhewe. Ngono kuwi maune. Entek mbakune teges aku dhewe. Masan teges aku dhewe ra ono. Tegesane sinten? Ayo wong liya-liya kuwi ngono dadi. Kuwi ora kaya ngono saking tresnane. Iki aja bojoku aja nganti kapiran. Lho, ngono. Nek arep adus? Heh. Timbake. Lho, rasa tenan lho iki. Lho, kepiye wong kuwi mbokmu kuwi biyen adol banyu mbokmu kuwi. Kowe kok malah buka wirange wong tuwa malah. Lho, nek ibu niku biyen buruh ra ora cocok karo pengurupane bapak sing sakniki to. Kepiye ta urip kaya ngene omahe wis tingkat 3 ngono kok. Lah, tekno kepiye? Wong iki nek jembare sepene isine ming wong loro. Mbok sampean duwe bojo malih, Pak? Wah, ora aku kuwi wis isin cinta peke ndur wong ngendi. Lho, aku kuwi umurku iki ndur kesemene iki ra aku ra wis tuwa ta aku kuwi. Napa pun tuwa, Bapak? Lho. Wis genah kaya ngene iki ndur rumah sammu, apa lagi kemrengseng kaya ngene iki. Lho nek sakniki akeh mawon lho wong tuwa bojone sing enom. Heeh to. Ha kata mawon to nek weteng Malioboro nika do srimbit ya wong tuwa bojone enom ya akeh mawon. Heeh to. Ha nggih to. Nek sampean mang ngepek kidul ngebok niku. Kidul ngebok wis dipek karo lor ngebok malah. Apa aku kan ngepek ngebok malan. Kae wis dipek lor ngebok ngono. Perlu ning ngeten to, Pak. Piye? Nggih. Nek kula niku duwe mbok malih. Niku bisa melu mikirake samdinane bot repote. Sok mbok menawa nek kula nonton sik mengku nggih ta, ana parigawe wonten sing ngewangi-wangi mikir, Pak. Aku iki janjane duwe anak wedok kowe iki rak marake hawa wae to tak andani. Lho, wong anak wedok kok marake hawa? Wong iki nek duwe anak ala isin karo tangga kanan kiri, ya ra? Nggih. Nek duwe anak wedok ayu marake hawa. Lho, ngono. Hawa sing kepripun? Aku nek mlaku ijen malah aman to. Nek nak mlaku bareng karo kowe malah ora aman. Lek ora aman pripun? Aku nek aku mlaku bareng karo cah nom-nom pemuda-pemuda kae do watuk iki malan. Lho. Nek pancen kula ora watuk. Ya, watuk iki ya ketara watuk tenan karo ora kuwi. Ketarane pripun? Lah watuk iki kaya aku iki mau to. Ha nggih. Are ndelok-ndelok le watuk cah burang-burang iki. Aku liwat karo kowe to. Lho, iki watuk apa? Ngono. Iki mesti watuk matuki kowe kuwi. Ngono. Lah rak dadi aku mangkel to. Patok ngeceng ngoten to. Patok perhatian. Nggih, ngono. Piye coba nek kok pikir tenan. Wong sampeyan kok kancing dipenggalih lha pun lumrah ta nek canem niku do watuk-watuk gawean. Heeh, padahal saiki uripe aku wis kepenak kaya ngene. Kuwi jalaran tebri ring lakoni. Lakoni nopo? Kuwi ulus rajan wong wedok banter lakune. Ngono. Mergo ora ribet. Wah, lho kok ora ribet to piye? Lah banter tenan lho kowe malan. Lah banter lakune. Banter lakune iki nglakoni, ngono. Oh, le sugih kaya ngaten iki? Kepi ora mangan seminggu. Waduh. Kuat apa kowe? Ah, kula niku tekan jam 12 wis ora kuat kok seminggu. Kowe le muni ora mangan uyah ya mangan gereh. Kuwi ora orang lakoni kok ngono kuwi jenenge. Lah sampean iki dawuh nok kowe iki prihatin mutih, ngaten ta? Kula ya wis mutih ora tau mangan gamping. Kowe piye mangan gamping? Ah muteh niku ra ya ra mangan gamping barang niku to. Heeh nglabur barang kuwi ngono ya. Tegese iki nglakoni iki ora mangan nyirik apa sing ora di patute nyirik uyah, nyirik sego ngono kuwi kena nglakoni. Oh dadi bapak le sugih kaya ngeten iki enten jarahe to. Wel lho kok piye? Biyen bapak nggih rekoso no. Walah wong uripe aku kuwi biyen ya karo mbokmu ki le rekoso tenan ning tak rewangi prihatin nglakoni mbokmu nglakoni topo bisu mbokmu kuwi. Si mbok? Topo bisu? Topo bisu raguneman kuwi anti pirang-pirang 40 dina raguneman. Tenan, aku yang nglakoni turun jaba ngono. Njur kanthi bisa uripe kepenak kuwi sangka ling nglakoni ngono. Ngerti ora? Lho, kowe iki tak jak guneman kok malah. Nah.
Kowe tak jak guneman ngono mbokmu kuwi mbiyen iki nglakoni iki topo bisu ora guneman. Lek aku iso sugih kaya ngene kuwi, ngono. Kuwi si mbokmu. Lho, kowe tak jak guneman kok njur meneng wae. Nak. Lho. Kowe iki piye to? Ane bapak iki ngomong kok ngene ya meniren ora diwangsuli. Nak. Kowe ngerti aku to? Kok menglirik tak orang gelem omong ki njer kepiye? Wae lah dilok iki malah urip kaya ngene iki njer malah wong mung loro sing siji jak guneman kaya ngono. Aku ki mengandhakake perkara mbokmu mbiyen ngono kok njur. Wis monggo. Wah, Cak. Aku ini. Kangen karo kowe. Walah mbok yo rene gelo. Wah, omahmu apik saiki. Kepiye ta wong urip ki anggere ketrima. Botok kabeh iki. Heh? Omahmu iki botok kabeh. Ya yo salong semen barang ngono kok botok kabeh. Kene tegese iki wis tok botok ra ngono ta. Iya. Wah, ning sing tok pasang putre keke ra cocok. Lho kae pancen putreku ngendi? Aku melet. Wah, du. Wah, kowe iki kok sing kok deloke putre sing ngendi? Ah, kae nggon ngarep lawang kae ra putre nyinting. Wo, alah, kae segawon ngono. Oh. Ingon-ingonmu toh? Oh, aku rana sing jegok. Wis mati, ngono. Aku rame lu kowe. Loh. Wong kae mati niki aku malah ora ngerti-ngerti wis jepung-pung sih. Syukur to nek padha slamet ya, Jo. Iya. Ra yeci jeneng Gatotkaca ta? Isih pancen piye? Nek jeneng Gatotkaca kuwi nggonmu jane kleru. Kok kleru piye to? Mestine nang Pringgondane. Lah. Yo Mas Eno. Kok ming nang Pringgadhe. Lho. Kowe aja kok wong ki jeneng ming jeneng kok ya nek wayang kulit kae ning Pringgondani. Lho, kuwi Gatotkaca udu kulit kuwi ming bapakku saking senenge seneng wayang. Oh, nek aku saking senenge wayang bapakku ki aku jenenge Gatotkaca. Oh, ayo bapakmu siwa kae karo wayang seneng banget e. Kok piye to? Ning yo ana sing disengiti. Apa wayang apa? Karo Pendhita Durna. Ning tau kuwi diapusi karo dalang piye kon gawa wayang siwa mbiyen jenate ning mboten lho nek anu Pendhita Durna tutune dibuntel buasan ditilik nang dalan kuwi dua uwek saking sengite siwa mbiyen oh karo Pendhita Durna kuwi bapakmu lha kok dadi sengit ki apa to bapak rupane padha to lho aku ki malah ora krasa lho masa tekane ngendon kok dadi kowe iki arep ngoneke bapakku Allah we dadak nganggo lambaran kuwi barang kowe iki jan-jane iki nek gawa petra ya aman ta nang kene kene iki ora ana ning pong colong juga tak nggone papan kampungku iki ra ana jenenge kampung sing becik ning ngono ning wong iki nek apa ala kepiye ta nek setiti ya ta anggur wong iki ya becik sing setiti ya aku tak lebokne pepet lebok kene wae apane pitmu nek gawa kok kowe iki nggawa ora? Lho cetok ora. Sapa to sing nggawa? Kowe kok kene iki aman ta nek aku ra takon, monggo kene iki monggo nggawa tak aman ta. Lah iya aman. Ning ra nggawa. Lho aku iki malah gumun wong kowe iki ora iso nunggang kok nggawa pit ngono aku iki ya. Kowe wis mangan, Jo? Wah urung ya ini kok. Alah padha. Wong iki yaene kok arep mangan iki ya. Ya ndak kaya pitik ya. Nah, mbok ya wis leren sesuk meneh le mangan ngono. Kowe iki piye? Tak rasa-rasa dadi wong jan ajek. Kangen iki karo kowe iki nek. Kowe iki ajek. Ajek piye coba? Lho, danuke petuk emu wenteran saiki ya wenteran. Jenenge ra ajek ta? Kuwi ngono. Sing apik iki ya kaya ngono kuwi. Ha iya. Wong kelir, ya ta nanggo seneng ta kelir ireng seneng, kelir biru seneng. Ayo. Seneng sing ireng ane seneng ayo. Sing kuning ya ta. Aku seneng biru, lajan wenteran seneng. Nek kon biyen kae isin aku karo kowe. Ngapa? Jaman biyen kae. Lah kok kowe rak sarungan to? Heeh. Lah kok ngeconcong bul kadokmu goni to? Ku rasa dipikirke sing lakoni wong. Aning saiki ya kowe weruh dhewe omahku kaya ngene. Wah, edan banget aku pengen. Piye? Pengen omahmu ki. Dadi wong urip. Ming cacate, Jo. Lho napa? Ya kekancan ki. Heeh. Cacat-cacata. Lah iya. Kokean lawang iki. Lho. Ngene, nek neng apa-apa ki le lunga gampang. Ngono ta ora? Oh, dadi iki jenenge omah ingatan. Dadi omah ora becike. Omah amrih mbok menawa napa-apa mencolot cepet. Nah,
Ngono, tadanan. Iki kaya ming tilas stasiun ya. Lho. Kowe iki padahal aku iki mau cedhak stasiun templek nang kene kok kowe kok malah. Iya. Ha nek kowe iki gene weruh dhewe to, ling gawe ya ngerti. Mula kuwi dadi sedulur iki pancen ya ngono, kowe syukur-syukur urun apa-apa. Apa ya ora tau urun apa-apa. Aku ki ngene ya. Heeh. Kekancan ki aku mah kok elek-elekan lan ninggal lan jeneng neng-nengan ki babar pisan saya tidak mau pakai lagi. Oh iya. Apa sing duwe? Kowe ra apa kandha karo aku? Lah iya lho apa kok karo gawe omah? Heeh. Ra kandha to? Ora. Ha nek kandha kenang apa? Aku apa-apa duwe kok ora urun. Oh ayo, monggo aku ki ngomong butuh boto. Ayo aku butuh boto ngono. Ora tak sediani to nang ngebong. Lho, kowe. Kebong ki mek sapa? Ora ya kangelan ateli ya wong kok banyak. Ketok iki kaya lomo ngono ketok ya ngeyem-yemi ngono ya. Wedi, wedi. Nah iya. Kali apa ana? Iki ngemedi, eh? Kali ra ya kowe. Oke. Lah ra majupo. Lho. Dadi kowe iki mendidoke ta? Lho, lah iya ta. Tarane iki wedi gelo tak terane ngono. Lho, apa aku bakul? Oh iya kowe dadi ming didoke gone ta. Iyalah kuwi dongi kowe katak teri kampe. Lah iya. Ning tak nggo nginang mbakyumu. Yo. Wah, kule mamah ki pirang kilo nek. Lho, le nginang nang pabrik genteke. Kuwi jenenge ora nginang kuwi. Mbakyu ki dodol ta ngono. Ora. Bojomu kowe mbiyen kok njot saiki ora nang iki. Wis lho, tak kandhani. Lah iya riwayate bojomu kae matine piye ta? Matine iki janjane iki mung sepele. Piye? Mung dirambati uler, ngono. Apa ringkeh banget? Lho kok ringkeh dirambati uler ringkeh kepiye ta? Uler-uler kuwi apa? Uler jaran iki. Kok piye ta? Uler jaran golek watu. Lho, kok golek watu ngopo? Eleh nggo ngecek raimu kuwi. Lho, kok jenenge mlesetke kuwi. Kok mleset. Lah kok awak takoni bojone tekan uler. Ha kowe tak takoni, kowe kawruh uler ngerti? Ora. Uler kuwi sing ora nganggo jeneng tuwa apa? Jeneng tuwa. Lho, uler kok nganggo jeneng tuwa kuwi apa? Uler kirek iki. Lho. Wiwit jedul ra kirek. Lho uler jaran ya. Mati gedhe ra mat alih jeneng tuwa. Uler asu ngarane. Kirek terus ta? Ah iya. Ha, jenenge. Jenenge iki jenenge dudu anu ya dudu uler iki nganggo jeneng kirek. Kowe sing marake jul pisan. Kabro, ayo. Mbak uler. Ayo. Uler ki lakune apa? Lho, kok lakune piye? Nek mlaku mbrangkang ta? Ah iya, mrambat ngono. Iya. Uler kuwi. Ah padha karo sepur. Lah iya. Sepur kae mlakune mbrangkang apa ngadeg? Lho, nek sepur ki ya mbrangkang. Nek ngadeg sepira? Lho. Kowe ki terangane wong piye ta tak tungne piye ta ya? Amak kowe dayai ya pembukaan sengkring. Assalamualaikum masuli ya terus nyengitke. Ngono. Ora ana sepur kok ngadeke njur kok piye. Aku ngletakan ta nek ngadeg sepira. Aku ora ngono ta. Mendina kok wis tuwa mbrangkang. Iki padha karo uler kuwi. Malah gulani kowe ku. Syukur ta, Jang. Heeh. Melah kene piye? Sikilmu kuwi ket biyen lah tukul-tukul to. Lho kok sikil kok tukul piye to? Ah dijimu ki ra apa-apa to. Iya. 5 ngono kok ndi sing siji jempol ngono kok. Kowe ya sengkring kowe kuwi. Lah wong omong-omong ya sengkring ngono kok. Iya, ya wis kanca kuwi segere ngene ya. Ampun ora nganggo jempol apa ya driji kabeh malah medeni. Apale ku muni ya kleru. Lho, ya bener ning kebeneran. Lah iya, kanca ki anane anggere petuk ming geguyon. Lah iya. Aja kok wong kok urip kok ming sambat sinambat. Iki ora butuhe wong urip utawa ngresresi ati ya ta. Petuk ya sing gembira ngono ta. Ndas ke pikir. Pikir aja nedas ta. Heeh. Lho kok pikir nedas? Apa jenenge krowok apa piye? Lho tatu kuwi. Ya tatu pikire ngono padha. Padane ketusuk prasane padane ngono kae. Iki mlaku-mlaku ora direkon ana tegesane jupuk ta. Wah kuwi jenenge piye ya kok ngono ki? Ayo pemlebu ta. Nggih ngono kuwi. Pengiritan karepe ning kebangetan ngono. Aku tahu iki ana 10 meter ngono metok kanca. Lah iya, katamu dhewe ana tegesan iki rada dawa ta. Kok lirik wae. Tak jupuk terus tak sak arep isin ta aku. Heeh, ora ning wong nek jumo. Sak untek separo. Lho, kok entek ngopo? Lho ngurung mati.
Amalah dilakot aku ya. Kowe iki jane ane kemutu kowe iki mlaku. Lanjut mulih kondangan bayumu. Karepi yen tak dunaone ki. Dijidet. Wah, kowe iki malah tuna to kaya ngono kuwi. Kadange klambi kelure yen dijidet Paris ki ra ya jadi. Lah, malah werna-werna. Lho lah. Apa nek kepeng nutute mbrene yo. Ana ta? Lho kok mbako galo mburi. Aku ket mau ra tak kei. Lho, aku nek mung urung ketemu. Wah, jan tak kandhani lho. Aku kage susah anakku. Tak wong urip koyo susah ki ben ngopo? Ning lelakon. Aku awe jedul ki ra tau susah. Aku urung ke taman. Ngono. Pancen arek ke taman minggo kok aku. Lho, ora kon-kon mlaku. Ora seneng susah. Ki sapa iki? Lho. Lalah anakmu to? Lah kene iki ngerti. Atarane meneng wae iki patung. Patung ki kepiye? Aduh iki anakmu to. Duwe lelara. Urung ngono sik duwe to. Lho durung. Monggo jenem ya. Lho, ngapa? Lho aku iki. Lho, la wong kowe ya wong tuwa. Iki ning apa? Ora gelok gunem-guneman, tak cak guneman meneng wae, bisul. Duwe lelara kaya ngono ki kepiye? Aku lelara kok nganti duwe. Malah aku ki ya jan iki nduk kepiye tak cak guneman ora gelem semau. Tambakno, Jo. Lho tambake lho dukun ngendi sing? Wah, kowe kuwi kok nyok mau takon. Ora ana dukun anyar, ngendi? Wetan kertek kae. Wetan kertek. Oh. Jaya Panggung. Jaya Panggung. Kerek madet dukun anyaran ta? Biyen dudu kok. Ning saiki dadi lanang wedok ampuh banget. Oh, nambani wong panas tekani danane terus bablas. Bablas mari. Mati. Tata niki bablas mari kok mati. Ning iki jan kondang banget. Ning elek tekan elek jaleke, bab. Ora goleke dit. Dadi dopa iki mame godria karo kanca-kanca. Tapi malah apik, malah apik tengkone kok muni oleh teko. Opane mas sepele. Opane apa? Diantemi. Loh. Diantemi. Opa kok antem iki piye? Ae sembuh akale kuwi. Dadi nek ora diantem ora gelem. Lah, wis ya, kowe wis kangen oh, nek perlu ndangno kae. Saiki tak paranane wis, saiki ngono ben tak paranane sik meneh. Kok nak iso nambani anakku. Eh, monggo. Weh, omah sampean kene iki lah. Weh, wis ape saiki. Kalian malan. Iki. Rika kalih. Nggih. Nyaine. Riki, Riki, Riki. Weh, monggo Riki, Riki. Nang gak Riki. Ono, Pak. Kowe ono, Pak. Nah, ngono. Tak golek. Wah, daleme ya apik ya, Pak. Ki wangune agi pirang dina ya lek gawe iki? Bungsu seminggu ning gedhe-gedhe plastik. Kok gedhe-gedhe plastik ngono apik ngono kok ya kowe. Pak Panggung kalian Mbak Yu Panggung. Nggih. Kula nyuwun pangapunten sampeyan kula tak aturi tindak mriki. Niku kula ajeng njaluk tulung kalih sampeyan. Oh, ampun. Oh, napa kan ngangkati napa? Wah, niki mboten angkat-angkatan. Niki ngeten. Anak kula niku sakit, sakite niku lara bisu, ngoten. Oh, kula kene nambani anak sampean. Nggih, pun ngoten menawa. Anu pengestu sampean kula ora iso. Lho. Iki lho, ampun ngampun ampun goroh. Kula pun ngerti lho nek sampean niku dukun ampuh, ngoten. Sebab kula niku. Dukun piye to? Lho dukun. Dukun sama dukun. Sanes kok niki? Lho, ampun sembrono lho, kula pun ngerti lagian. Dukun sanes dukun. Samang mboten ngak lho, dukun. Dede. Sanes. Saung mli dede. Dede. Dede napa dukun? Piye to Pak niku? Di wong apa to? Kersane iki piye to? Wong edan apa ya? Bon gak sama ngaku dadi dukun mboten. Lha menika dadi dukun. Dede? Dede. Dede sampean? Aduh, yo ngaku. Kok ampun sampean niku pripun kok? Oh, makke tak kulo kepentung malan. Saiki menengo wae. Ayo. Wis tak ngaku dukun kowe. Lah nek dudu dukun jur kene nambane piye kok? Timbangane aku remok kuwi ya, Dan. Mboten pun ngerti lho sampean niku. Ya wis piye to kuwi ngewoke banget ya. Anu putrane sakit napa? Bisu. Mboten sampe sakete guneman niku pripun Pak Panggung? Mboten iso omong ta? Mboten saged. Ya syukur. Sampe gelem nambani mboten? Nggih pun timbang. Sampe dukun Dede. Ya pun pun ya. Pun penake dukun mawon mangke ta. Mangke ndak wae. Saiki nek mulo pancen rekoso atine awake dhewe iki mbok muni wae. Saiki mang tambani anak kula. Ngono. Aku kula niku njur lar nambani ya kangelan ta wong ora paling dukun ora ngerti, piye-piye ora ngerti. Ayo, nek sego sekepel dirubung tinggi iki apa ya? Nek kowe kelingan sego sekepel dirubung tinggi iki ngerti ora kowe?
apa ya aslali wong sampean ngerti ora sik kok ora ngerti kok malah kon tambani kok tampriman iki njur ngopo sik kae ya sok kelingan wong dukun kan ger bingung mesti yap-yapan ngono kuwi kok iki jenenge kok ya ngaku dukun lho lah jantemi rumah awake ngono kok nek kula ngerti kuwi genaming salah ngono kok bedekane salah ngono dene gampuh salah ta ya nak salah ta ya wong macet ya nggih nak lho macet meneh gimana mau wis iso guneman ki mau muni ayo salah tuh bener ini ki sama ngampuh iki mati meneh iki piye macet meneh iki ayo nek titik balik sapa kebon apa kowe ngerti ra titik balik sapa kebon ya ora ngerti tunggale kowe sampeyan ngerti mboten ora ngerti kok dijak tanggan goblok banget titik balik sapa kebon apa ya nanas aku ngerti kuwi nanas bedekane nanas lha kuwi sapa meneh saiki jagunan terus kok ndak macet meneh oh dadi nanas ta nok saiki angke nanas oh yo heeh nanas bener nanas he nanas ta wis mari yo wis iso omong saiki wis omong tenan saiki nanas ta yo nak nggih Pakde nanas iki iso omong ra kene iki dukun ampuh tenan arek lu remuk kuwi lah sama ora dipentungi yo ora gelem kula takon kene wong lara kok yo mayar temen kula takon